Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa, berjumpa lagi di konten Bayi kembali pemirsa. Alhamdulillah diingin tanto arisan. Terus iki keluargane keluarga besar iki kan besar-besar pemirsa nggih. Ki ape dijak maem nggone Bu Cari. Bu Cari adalah dulu kisahnya adalah konco SMP-ne Bunda Dewi. Assalamualaikum. Bu, niki wau karaoke kan mike angsal setunggal. Aku tuh kono sing mike dua, apa mbok go petan, nggo nyanyi karo Mbah Yi. Lho, Mbah Yi. Wes, Dek, wes. Lah sing dodol Mbak Ayu sing tukang iku, Mbak Ayu putrine Mbak Tina kan lho, Dek. Mbak Tina Sambong almarhum. Mbak Diana lho ya enek. Iya. Wes, Dek, wes tumbas loro mike. Ayo, Nduk, maem, Nduk, urung maem kok ya. Nduk. Hati-hati Nduk, urung dadi nganten Nduk, polahe sing halus. Ya Allah senilai kecantol pemirsa, kecantol iki lho pemirsa. Alon-alon Nduk, halus. Assalamualaikum. Iya, kene Nduk gak apa-apa. Mbok endi? Ayo maem. Ada Bu Cari. Yumor. Halo Yu, pripun kabare Yu? Ada Mak Jah di sini. Halo Yu. Mbak, jenengan. Mangga tong mriki nggih? Nggih. Tempatnya puncak. Ayo Nduk, dah mam Nduk, minume. Udah ya sampean anu Yumur. Iris ane acar. Nggih. Oke acar. Nggih. Wes sinten? Ya tanya Mak Jah, Mak. Minumnya makan asem jangan pedes. Iya. Lele, bawang, tempe, botok. Bisa nek rene masak udah. Nggih. Oke. Ayo iki mek dhewe kono gak apa-apa. Niki lho Mbah Yi, lho enten panggange lho. Niki sayur asem, mangut. Iya. Ya, kose urung-urung kok wis minum. Iya, Dok. Apa tumbas nang gone anu? Apa? Niku lho minume apa sampean? Es teh napa? Oh iya. Iya, Dek. Es jeruk, es teh Yumur. Es jeruk. Siapa yang es jeruk? Aku jeruk. Sama jeruk. Absen dhewe nggone Yumur. Umur es jeruk yo. Lah intan sana Mbak ngetul wae kono. Ndang ambil Mbak Dewi. Nah. Monggo menune. Rene Dok. Salwa ndi Dok? Salwa. Oh alah, Rene Dok. Opong mini. Sing masak ini loh pemirsa. Andalan Papa Silo. Ini Dok, sayur asem. Lihat Pak, yang banyak Pak. Ya piringnya Mbak kasih gone kono. Sama ada. Ya Dok Ya nasi piring sedane kono ya. Iya Mak. Ini Mbak Salam sisan satu nih. Ayo Salwa. Ini kan enek botok iki lho. Enek botok Dok. Botok Dok. Udah. Ini Mak. Anu pedus pesenan. Iya, pedus. Kalau pengen cicip gak apa-apa lah, Ndang. Nek Repa gak wani, Mak. Nek wedhus Repa gak wani. Lahintan seger. Ayo Dek Dewi tambah lagi enek botok. Lele, Dok. Sambel. Iya, Ndang ambil. Enek pindang plentu. Ditepungi. Enek ote-ote botok. Walah botok. Seger tenan. Iya, Dok. Terima kasih ya, Bu Del. Sama-sama. Terima kasih ya Mbak Chef ya sing masak chef. Nasi kae. Pertama kali lho, Mbok. Mlebu kene. Kan sing kemarin waktu acara, Repa nggak ikut ke sini karena gendong Kinara.
dibungkusno. Pertama kali aku rada Bu Nurul. Iya. Nek pengen melihat ya nyengongok ke sini boleh. Iki sayur lodeh lho. Iki lho mbek lele ambek iki lho, Dok. Mbok sambelan. Udah ya karo kuwi. Udah ya karo kuwi. Tok ya semoga. Aku pengen mbek botok barang lho. Oh. Aku marahnya anu Mang untuk yo EBG. Oh iya, dari pemerintah ya, Dok ya. Ayah Utoyo sing menjadi tukang ngetutkan itu loh pemirsa. Waktu dibagi di sekolah-sekolah itu sebagai mengawal gitu loh. Wes ambil lagi, ayo. Ada sambal iki. Emah ayo juga lawai belum. Ayo, Mbak Ayi monggo. Tanduk nganggo jangan asem jenengan. Ayo. Nggih, Botrok. Dalem sayang. Oh iya sayang, sebentar. Iya, no wis dong, piye, Mak? Iya, sip. Iya, bis. Wis dah. Piye, Mak? Enak apa, Mak? Apa? Ini jangan sekel. Kenapa? Ngene iki lho. Ngene iki jare kan aja kereto iki jare. Ben apa? Iku apa, Mak? Apa kuwi? Kuwi apa? Apa sih? Oh, sesuatu. Iya. Iki lapis. Iya, wes. Oh. Ku cari. Aduh. Ayo sayang ikut Mak. Nggih, monggo. Nggih, Mbak. Tambah meleh. Repa karo Salwa minumnya apa, Dok? Sama. Tambah kalih, Mbak. Nggih, es jeruke tambah kalih malih. Jangan asem lele tempe. Aku ya. Monggo pemirsa nggih, maem riyen nggih sayur asem pakai botok. Ibuku saiki senengane malah TikTok, Mbak. Oh, alah. Botok. Review botok nggih pemirsa lho. Walah. Botoknya melupur. Di balik kamera ini ada Mbak Sriwikute, Ibu Dek Dewi. Nanti syuting Mbak Jas, ini saya syuting Dewi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Sampun. Tempe. Wah, ini untuk acara buka bersama gitu cocok. Nanti acara ngajak keluarga gitu cocok. Mirsa ya. Jadi enten krai, udang tela, terong, botrok, tempe. Tambah nasi ya. Miring-miring ini pemirsa.
Oke guys, aku sudah habis makan. Duh. Tak coba. Pateni sih, Dok. Pateni, Dok. Ya, untuk pesanan guys ketoke. Alhamdulillah. Iya dah. Nak. Terus gados. Ayi. Sogar. Ngeri, enak. Lah kok, Mbak? Ya kudune resik, Mbak. Aku lo resik. Ya aku resik, Mbak. Ini gak balungmu. Mbak Jessica. Oke, sudah bersama Popong. Ini apa? Mbak. Sampingnya dulu. Ya Allah. Di apa mulai ini? Mbak. Ndi? Ora kok. Bilangin Mbak. Aduh karo Intan. Ini ayo. Ini Mas. Ya Popong mangane ya Popong. Iki coke mah. Aku bar mangan, Mbak. Ya Allah. Iku malah gak niat iki. Mbak, aku bar makan, Mbak. Diet. Jangan tok. Ngomong loro iki wae, Pak. Aku bar makan medan. Diet, Rafra. Aku ki kan apa saiki wis mulai untuk MBG kuwi to. MBG apa? Makan bergizi gratis. Makan gratis, makan gratis. Iya, enak. Makanya aku arep menune memang ya ayam crispy ngono kuwi terus dikai sambelnya gak pedes. Terus ambek apa? Sayure buncis. Terus tempe, terus buahnya melon. Pas sekolahan sama. Terus sampai jeruk tambah 2. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, selamat makan ini menuku. Jangan asem, lele, tempe, panggang sayur. Mbak gak nyambung nih, Mbak jangan panggang, jangan asem nih. Kali-kali kan tanggal. Nggih, Pak Eto. Oke. Tapi kenapa aneh Karena pada kok Bunda. Mana ki dene senengan iki menolak arah. Minta kerupuk, Mbak. Enggak usah kerupuk satu aja. Kerupuk satu aja. Seger banget, guys. Seger sekali. Minta es teh tolong. Es teh. Ora es teh kuwi. Anu kok Jeruk. Nah, Nah, ngono. enggak boleh salah ngomong. Oh iya, maaf. Harus bisa, Maaf. harus bisa membedakan es jeruk dan es teh. Pakai botok. Halo guys, aku pakai botok. Enak ya? Jas, dulu ah, dan tatas. Iki enten, guys. Sampai di kukup iki. Insan iki nek dijak maem pancen nyeneng no, Mbak. Ora maksud iki ora nyiso, Nduk. Maksud iki iya. Salwa bu tinggali. Ih, Salwa lah kok ngecombang, Nduk. Di mana aku mangan? Segone ndi? Mangan di sekolahan kok nduk wis. Iya. Mama, Nduk, wah. Wis cukup sekian, terima kasih. Sama-sama. Terus pengancapan masak. Dek sampean tek meneng-meneng, Dek. Terus aku mau ngancam piye? Bun, diancam nopo? Tak anu tak kena pasal berlapis deh. Berlapis-lapis. Hah? Mbak makan Masakannya disponsori Makja. Macam mboten no? Iya. Kosek lah. Es juga lagi. Tetep ya biasa yo. Oh niki. Iya, makan siang. Bayi pun telas. Kurang nambah nih. Biar Depret bayi. wis Mbak iki. Kak ora. Nonton bakong bayi mboten. Iya, bakul. Nonton bakong kan sing ngelap. Wah. Kilo tisu iki. Enak tapi enem. Iki, amin. Pengganti Mbah Kong iki. Kak, Mbak kok wis gak tau ndelok. Mboten kangen. Gak tau ndelok konten Mbak wis ra iso. Ndelok konten gak iso Mbak nek. Dewi winginane terus sing tangklet. Ngapunten, Mbah Kong kemana kok nggak pernah kelihatan? Ngonten. Mbah kok ripo baru nek tangklet nek. Oh baru nang tempatnya adike. Karena bayi yo ora iso ngopeni, penine yo bayi tua wae ngene. Baru tua guys. Sudah sama-sama tua ya, Dek ya.
Nuwun, Mbak. Tambah mulai siji iki sak loro. Aku wis sih. Lah Repa, Niki dua. Pun kula niku pun kalih Mbak Pal. Pun. Nice guys, nanti dilanjut lagi ya. Oke, sudah selesai semua. Sudah selesai makan. Intan diam Intan malah kan bisa gua. Kita jadi bos. Anu. Ngapain ya, Tan? Ini buat Mbak Ani. Mbak Ani lho. Betul-betul. Makasih ya, Tan. Makasih Inten nih, iki sing traktir Inten. Makasih, Tan. Inten tuh arisan, Mbak. Makasih ya, Indri. Makasih. Aku mau cium. Botoke aku siji. Berhitung. Bunda ngatung, Bunda. Apa? Untuk jadi datang apa? Lah kuwi karo sing dibungkus, Nak. Terus ya, itu aja ya. Ini kalau jadi ikutan selanjutnya guys. Nanti apa? Lelene pirang, Mbak? Kalau satu. Telu. Terus? Lele. Aku gak. Oh. Dene sego dudak. Tutup pro ire pak, sopa salwai. Kok iso? Mas guys. Itu aja ya, donga di rumah moga-moga diparingi saged waras. Aja ngomong orang sedih panggang. Panggang. Masih kacau dong. Lu kan penutupan. Tempe gorengan nih. Tempe goreng. Aku satu. Satu terus semua. Siji, loro, telu, papat, sampean. Aku siji. 5, Intan gak? 6. Intan lo tete. 6 yo tete 7 karo tete, Mbak. Tete aku yo tete. Eh, Sugeng sawanten sedaya niku. Sonten nggih. Monggo pinarang atus sinten. Yen sewu nggih. Sewu mboten gadahi. Nggih. 50.000. 10.000 niki enten. Oh, nggih, les purun kula nek sedasa malan. Monggo Bu, niki pripun Bu? Ini arek tak kai, guys. Nggih, monggo disambi nggih. Alhamdulillah nggih niki pikantuk titipan rezeki saking Alhamdulillahirabbil Mbak napa Mas hamba Allah Oh, nggih. ingkang dititipke dumateng Bapak Pri Es Krim. Nggih. Krim sinten? Bapak Pri Es Krim menika ingkang terkenal piyantunipun mlebet plokipun Mak Danis. Oh, sing tukang digawakno Mak Nah, Danis. leres. Anu kuwi apa jenenge? Linggis, Nggih, pacul, pacul, lan sapituripun. sapituripun kalih tim oblok-oblok menika lho. Nggih, Nggih, nggih. menika wonten triping pisang kalih nggih. Nggih, oke. Terus sanesipun wonten tepung-tepungan. Nah, apakah itu? Tepung bakwan. Lajengipun iki tepung jempol kriuk. Nah, pikantuk hadiah solet ugi sendra. Sampai mau dijempol kriuk aku eling-eling jempolku sing candangan terus dikriuk. Estu kula Aku langsung eling jempolanku. Estu pemirsa kula kan nggih mboten dobol maksudnya Boten dobos. maksudnya Boten omdo, omong doang. Iki merekipun jempol kriuk nggih pemirsa, monggo. Kayak gak eling jempolku, Pak. Nah pemirsa, niki di balik kamera ada Revalina yang tertawa tersengal-sengal. Bahak-bahak nih. Cirolu Patmo 6789 sedoso. Niki isinipun sedoso nggih. Mengke Bunda gansal, kula nggih gansal. Niki Bunda tunggal. Alhamdulillah. Ini nggih tunggal. Alhamdulillah. Mbak sampean timbangane kesetrum Mbak iki jabut Mbak wis wis bareng Mbak. Niki nggih sedoso nggih Bu. Pikantuk solet warna pink. Iku warna oranye Mbak sampean nek wis karo warna ya Mbak. Gak pink piye tek ono salah lah pink. Itu Monggo Mak mriki Mak. Enten hadiah Mak. Dene Mbak tuh lho kompon melarikan diri. anu asem, mepe asem. Oh, nggih nggih. Mas tolong saya. Itu lho, Nduk. Iki wonten iki. Nggih niku wonten, Mak. Iki lho Mas sampean roh penggaweanku mak delok. Roh aku mau juga HP roh kok.
Aku kalau loro-lorohan ning kono mang. Crispy berbulu. Crispy dan berbumbu. Lah crispy dan berburik ngono iki. Apa berburik mang ngono kan. Kata iki lho. Besok tinggal gawe ote-ote mas. Rak lambenan, lambin dumble, kecepet lawang. Ngambil dumble kakek ngomong. Oh, kamu ombe-ombe apa? Ombe-ombe Ote-ote, rak lambenan. Terus? Lambin domble. Kecepet lawang. Salah. Nan kok Ya mbok ora ngono. Bunda Dewi sudah melakukan tugasnya yaitu setrika Dengan baik. dengan baik dan benar. Niku Mak tak neni mak gak tak anu apa? Piye ya mak gak tak Cicil. iya kan cil mak. Lah terus piye nek gak tak apa? Tak meno ki gak iso anu iki. Mak. oh sampai ini ada tanggal ya. Bulan 12 2025. Cek duwe. Cek Sampai biyo paling. Desember. Matur suwun nggih untuk saudara dan saudari Mbak Allah. Itu sampun saya sampaikan pada Bunda Dewi Sumbi. Mak, saya iki anu Mak. Iki tepung crispy mak. Lu yo padha ae ngene dik renteng-renteng dik. Renteng mak itu tunggu gawe. Ote ora pambenan. Iki kan gak usah nambahi bumbu mak, cuma dikai sayur, terus diaduk, goreng ngono, tepung bakwan. Iya. Kok nek gak nang dindo ndak apik, iki yang dindo goreng terus dipangan. Terus dipangan. Ini pun nggih kula tampi matur nuwun panjenengan sedaya pinaringan sehat walafiat ya Mas. Sama tak iki Bunda sing keluargane besar banget nyoki sendoke iki Lepek. sampean sing iki. Iya wis Iki aku podi. di solet. Ya, iki aku gak apa-apa. Apa aku tak Tak di solet mak. Nek Mak sampean sing keluargane gede yo, maksudnya akeh no lo jumlahe. Lah aku kan ngoprong iki majah tak kei loro. Mak, sampean ketok mak rezeki yo ngono. Rene mak. Rene mak Kok ketok. kok ngantek berapa aku ngantek. Kene iki sampean teplekno iki kene. Cuman dua. Ini glowing pemirsa. Iya, iki nyong Glowing. Glowing, aku glodakan. Serko pawon mare. Iki mang Intan wis suwena ngatine mak nyanyi mak. Ini ngakune kene kaya karaoke anak. Ngono mak kanggone sampeyan kok. Kok ngono lho kok niku care. Mbak Wi ada wangi lah Mbak Wi terus piye nek luwek Mbak Wi. Lah Mbak iso Mbak. Bunting mak. Iki sampean. Wis kilo kena Mbak, wis pokok tak akal ya kudu kudu. Iki kriuk iki dinggo goreng iwak dik cara mana ya dik yo. Iya kan Pak. Iki anu Mbak, iki nek aku wong tau roh diwa apa ya aku kayak kuwi masak pepati. Heeh. Iya. Iki pulang mak. Terima kasih ya ya Allah, aku golek tok rezeki. Kok bunyi dolan-dolan dulu. Ya insyaallah. Mak saya pakai stok wis ngambil gak nangis. Kok iki? Iya. Terima Aku kasih. papat, sampean telu, bunyi telu Bisa ya, dolan. Iki mesti tok rezeki. Lah saiki piye lek pemirsa blak-blak majak iki Iya. anggere duwe apa ya bar masak untuk oleh-oleh kadang ki Demi ya Dik Dewi aku buke ya mesti kecipratan masa awake dhewe duwe rezeki majak ora diciprat-ciprat. Aku mah tambah kuwi mak bandeng ae iki mah seneng bandengin. Bandeng ijek ning gone Iki anu. ning ndek Iya. Mbak Ini Nurul presto tak Mbak. ya. Ini presto terus dikopiok nondok Indah goreng. tak disi. Iya. Iki kan mungkin aku kok goreng ndok. Ndek jaluk ndok iki sedel. Ya Allah ndok apa berbuat apa? Berbuat negatif. Iya, aku yang berbuat positif pokoknya ini. Bro, aku bantu dan sakmene. Nggih pun nggih pemirsa. Bunda iki dan iki trio blundang-blundung pamit dulu nggih. Seumpama ada salah kata mohon maaf ya sebesar-besarnya. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Repalina. Pateni sik dek kuwi. Cus, makasih.